Konti ta, Bos? Alah nunut ngiyup. Heng? Ya nunut ngiyup lanjut gayan. Le. Le biasa es lah ngono kok. Wis dinane iki cek sepi. Lah nyapa? Alah adu pateklek. Yo manjing-manjing liyane ngono. Wah, ra enak ya. Masa ora enak penggawean blas? Belas kok nyandi ra enak. Wis kok puskesmas dipecat. Wis. Mas Mariono. Tak kasih info. Lho, Iya. Pak No kan yang sawah lho. Heeh. Nah, sampean bakul kopi. Sembarang. Kok ngene aku kok 4.000 dolen 10.000. Oh ngono. Piye? Iya wis. Gelem ora ngeteni rono? Gelem. Kok tekoni Pak No muni ngene. Pak No kopi gak? Heeh. Lek ngene piro no? Mana ngerti sih pokoke engko gayane ngene. Heeh. Kalau mau ngelene 10.000, 15.000 ora apa-apa, wonge kan duwe akeh iki maneh lombok wonge. Heeh. Piye? Ya wis. Tak gawene ya. Ya. Engko parane yang sawah. Iya. Engko lek tekoni Pak No, nyapa no marani. Ya Pak No tak gawene kopi. Hmm. Tapi muni gawakno tapi kebar engko jalukno dhuwit. Oh, Ada? ngono, ah. Masuk Ya, gak? masuk. Nah, itu kan lumayan ta Mas Mariono. Iya. Nih. Ki wonge dhuwit akeh iki. Pak No. Kok dolen piro ngono sembarang. Gila Mas Mariono. Iya. Kok ngene kan 4.000 to? Iya. Kok dolen nyang sawah-sawah. Bodol 10.000, 15.000 panggah payu. Mergo kan wonge mesti padha ngelak kabeh. Iya. Ada? Heeh. Tapi lek ditekoni aja muni 4.000 pokoke muni mbok dol 10.000 apa 15.000. Nyapa to Mas No? Alah ngene iki ngombe sicone wong tak ombe Cek. Tak gawene kono lho. Kuwi matek sapa? Mbah pokoke enak tak ombe ngono. Ngawur tak gawene engko mari ngene. Kuwi dolen sik. Heeh. Kalau oleh kan rumahane kan itu es lho. Ya. Wis nang budal. Nang sawah. Promokno. Regane 15.000, 10.000 lumayan to Mas oleh bati. Ano? Woi, Kira gane kopi. oh iya lagi meng kopi kondi meng. Komamu apa lek metuku? Gak, iki aku kan bakul kopi. Oh. Karo ngene. Lah bakul kopi lek terus nang sawah kene iki mestine kan regane ora padha karo nang omah. Lah iki terus mbok kon nuku piro lek sakmene iki? 10.000 ya engko ya nek 15.000 nggih ongkir. Oh iya, dadine ya wis aku lek ongkir-ongkir ora genah no. Karuan 15.000 ngono lho. Lomboke kok apik men, kok kaya panen iki. Ndek kenane bar dipeki ya Oh. anu neh. Ya urung wayahe. 15.000. Ya, Duwe saiki apa engko? saiki enak. Saiki rong nggawe dhuwit aku nang sawah ora nggo dhuwit kok. Wah, iki mah. Ya engko nek omah ya. Ya. Lho, mang dhuwit kado tak tukokne rokok ora ngerti lah awakmu arepe ngeteri. Ya wong yang sawah kan ngelak to. Oh, mesti ngelak to. Lah, Lah ngene iki wis telateni der sawah ini 15.000 bare bakal dibayari karo wong-wong. ini golek gayan ya angel. Lho, karek 2.000 tok iki apa tak kencangi 2.000 sing kurangane kono omah. Ya ora apa-apa. Banyak dah aku nggo dhuwit mesti tak bayar kabeh no.
Tanggung roh. Ya ora ngerti to, ora ngerti, ora tahu. Ya. Lah engko lek wis awakmu tahu bako wedangan sawah terus aku sesuk undur lomba mbok teri ya bangga tak tuku neh. Gak ora janjian aku Nah. dadine ya ora Iki siap. dadak ra nek pegawean aku ya bakul-bakul kopi nang sawah. Lah uripmu kok telongso mentono. Ya yo. Lah piye ya? Wis nek nganu nek ngisor itu piye ini. Lah kowe iki mare awakmu ora duwe skill belas lho. Cara kon nang sawah ya ora iso macul. Wis bakulan ya Pak No. Oh. Bakulan ngene iki ya kudune lek ora entuk bathi ya baboke coba ki jajan. Yo, heeh. Lah ngono baboke mbok tuku misane sesuk ora iso kula aneh ora iso bakul nah. Yo. Dimulai ra empet wis anu. Lah kowe entuk kaya 5.000 mbok entekne sing 7.000 ya nyandi. Ya. Ya pedhot to panggan. Wis wayah ngunduh Kong Pak No iki. Aku ya tak Urung, melok ya? unduh lombok ngono lho. Oh iya. Nah, kuwi awakmu ora melok unduh, melok tengok-tengok nek kene banget tak bayar to. Ngono. Kaya nyawang awakmu ya sakne to. Mengenaskan ngono to. Ya ora mengenaskan tapi ya nelongso to. Wonge ra ngerti anune nek ngisor kadang nek dhuwur. Yo gak mungkin nek kaya kowe ngalih nang dhuwur wong kowe dhuwedel. Paling yo nyelot nang ngisor kuwi mah. ngono. Nasib iki. Lah iki wedange tak ombe tapi duwe kok gak apa-apa to. Ora apa-apa. Masalah. Mau dianget. Lah iya. Lah emang kadung tak tukokne rokok ya. Lah kowe omong kok tak teri wedang Pak No sesuk ngono ya. Ora semayan tak gane wedang kandaku karo keliling nang sawah ngono. Lah kowe emang nggawa pirang gelas? Ki meng karek terakhir ki meng. Wes lha iki karek terakhir berarti batimu wis entuk akeh iki, Mang. Caloke yo engko caloke. Oh, lah iya to wong nang sawah. Wong sawah apa mesti nggo dhuwit. Nek wong lancar mesti sangu dhuwit. Ngono kudune aja wedang tokno karo goreng-gorengan. Oh, ngono tambahi gorengan. Ya iya no. Ya. Nek daganganmu kopi tok batimu apa ya iso. Iki meng akeh. cek jajal iki meng. Oh. Ya oke. Ya. Wes Pak No ya. Ya ditambahi gorengan sesuk. Ya. Kok beneran men aku mang gak ngopi. Nah, kowe mang ngeteri wedang aku nang sawah ya to. Kan rung tak kei dhuwit mergo aku rung nggawa dhuwit. Ya. Saiki mbok jaluk saiki apa kok sore? Saiki Oh iya. Piro to, Meng? 15. Oke, sayang panggan. Tak tampahi ngono dibano wedange ya utang te but. Oh alah ya. Mang utang te ngono. Oh. Pas nggo dhuwit. Lah nek sujuk dhuwit Ora pas ana- ae. Eh? Dhuwit pas ae. Dhuwitku loro kabeh ngono kuwi kok. Oh Lepeng ya. kabeh. Ora ana susuke apa tak utang neh. Yo tak gone, kok sucuke engko. Kowe gak manjing engko susuke iso amblas minggu. Kowe ora dadi lah aku kan dhuwitku akeh panggan. Lah yo mlakne tak kan dhuwit. Ijono 15.000. Ya tak ijolne warung cek ya. Yo. Piro kok? Kopine 15.000 ya. Sabungkus 15.000 no. Yo. Masa sabungkus ono iki? Eh? Sabungkus 15.000. Ya ndang sugih carane ngono. Tapi wong karo kowe anu karo matane mbrebet ya ora mentolo tau panggan. Kok malah larang wong kire ngono? Ki mang kok urip ati aku lakane 4.000 mek kon ngejo 10 wong kire 5.000. Iya wis aku. Om pancen yo kowe. Ya aku lek ngono sampean sing marung aku tak sing ngeteri kopi ya Mas Mariono. Ya kene dhewe golek bathi Ya sing ngeteri kadiah malah iso 100 barang minggu. Ya sing ngombe tak teken eno ngono. Sing ngombe tak teken jangan. Kok ngalang-alane kopi ning kutho wae. Lah, iki nganune ra diitung nganune bensine. Iki madai apa no? Tak spesialne no. Apa? Ya Kap kap. apa plastik? Kap.
Gak melonyo teko kono. Tapi isine mek setengah gak bek kok. Oh, gak bek. Ya bek ya bangkrut kan gulane. Gula ya rasane ya mengger ngono tok lek bek. Anyep ora nek rasane Pak Tuk. Engko pilih 15.000. Kopi 15.000 rasane paling ya ora ngalor ngidul. Lek kopi pangkon kuwi lho Ya, kuwi rada bermerek kuwi kok. Kowe kula regani kok larang kok malah. Ya aku mlaku terus opo lho. Iya. Lah ngono. Ngono bendina Pak No. Heh? Ngono kuwi bendina kan. Ajek gak nih? Mulai jek iki mang Jek iki mang, Bapak. Oh, sesuk pokoke ngeteri neh. Lah Pak ngerjane apa ta Pak Nawang nganti? Alah, ngarit. Ngarit tok. Iya, ya. Gak karo bojomu ra gene wedang ngene kuwi. Ya digekne to isu mang. Tapi sesuk aja mbok kon gaene bojomu, kok bukan Gak. bojomu, Gak. barang udah akeh no. Gak tak pesen rene. Dadi hasil pokoknya panggas. Kowe biro jasa ta Mas iki? Yo. Pokoknya modal abab batine malah akeh kuwi ya. Ngomong ibadi sing ngeterne karo sing bakal kopi kok. Lah iki berarti kopi tok ora sarapane. Ora. Tak sarapane yo ngenaku engko lak. 50.000 ya Mas Mariono. Nek cara tak sarapane pira ngono kuwi no? Yo. Sak ongkire piro? Lah kuwi tak gandengne kuwi ngono lho. Pira? Piro? 5.000 wae rasa kakeh. Ongkire. Oke. Lah segone. Lah segone iki lho. Segone kok omah to tak. Heeh. Lah parakne rene. Regane piro sak Iku ukur? 5.000. 5.000 karo 15.000 berarti 21. Ukur. Ya kuwi kok tak duwiki tapi bar gene raup segone kuwi. Wah, kok tumpang kok 21.000. Ora. Aman kira-kira dhewe. Awakmu ya kebacut Pak No. Nggih raup ngono ya ta. Penak piye kok arepe kon raup iki lho. Lah tapi mosok 15.000 tambah. Ya ora Nang sawah selikur ngono lho. enggak. Kan. tak bensinnya piro lho. Lah cuk ora jarake iki. Aduh listrikan ngono Liwate Lah mari ono liwate pare kono. Ngoten lho. Memang mubeng metu pare kono. Heeh. Kaya kowe iki bocah kotrok kok. Bocah lek kotrok ya kuwi. Wong ya bener to larang ongkire. 5.000 ya murah Pak No. Heeh. 5.000. Murah ya. Murah. Parek mah. Lah kowe cara kon makul paling ya melet-melet ngene. Burung kuwi kok nek perjalanan cemplung kali nyosor ngono. Ah, iki wong lek nyosor ngono kuwi. Kuwi resiko anggenmu. Kene wis ngono nek gebuk arek mangan arek ngombe. Lah iya sekarang bayari. Enggak nyatek rewel. Lho tapi yo 21.000 Di. Lah iya karek nyatek tapi ora kangelan. Wis sesuk Pak Genduk ayo kirimen. Besok kirimen ya. Ya, Pira ongkire yang kiraku? 5.000 padha. Ada Pak Kentuk. Pak Kentuk lewat Oh lewat Bonggurah kono. Lewat Tegalan barang Mas Mariono. Lek Pak Kentuk 20.000. Oh ngono ya, guys. Anut. Mas Budi takonono nek batakono dikirimi Kirim ngono. mau cabut kuwi. Kirime gak iki. Kirim donga ae. Dungo tau. Tapi yo kowe kudune berterima kasih karo Mas Bud entuk balur ora jemplok dhewe jembahne kowe sik. Ngono. Tapi yo mbok lek arek rine tok dadi dilari kok. Gak diase. Karek rine yang dibuat to Pak Nono gitu. Dagingnya diamuti dhisik. Tapi ra apa-apa ya enak ya panggan. Nah, Dadi ya enak ya. nah, Enak iki bangga. Panggan enak. Wis ya wis basa bodohan. Wis kono-kono. Endi to lek ijo dhuwit mang dinteni iki lho. Ndani. Gimana dijoli dah? Urung lho kowe. Gak delekne ya slem pisan iki kok. Bakule karo sing tukang ukir ya padha ae. Masaku. Berane bedane. Ben lali ya jak omong. Lah. Esuk lek anu ya peseno to Pak No kancane ben ngombe-ngombe kopi ning sawah. Ya tapi yo bayar Sama yang dhewe. karo bojone sampean ae Mas Mariono. Hah? Gonjangan bojomu. Iku tambah Tambah ongkir kuwi kok. Ya. Heeh. Ngirim-ngirim ngono kuwi Konyawang karo lah. bojone Kerjaan sampean. anu barang kuwi ya. Ya lu bojone malah dijalukne dhuwit dhewe kuwi kok. Yo sing ngono kan Kok Jare bos cah temanen kok. modaro ae. Jare tas panen. Panas kentang-kentang rada di alesan. Ojo lali sarapan budang gowo gledekan. Nyeruput kopi